Mbak Put, tumbas. Tuh apa, Liv? Minyak, sing 2 literan. Piro? Sak kerja sono ta? Ono. Iya, ambek gula. Piro ya? 5 kilo. Ono ta? Dengaran saya belonjone cek akeh. Iya, mari oleh rezeki iki. 5 kilo Mm-mm. minyak. Apa gulone 5 kilo. Minyak sak kerdus. Ya iki. Tak bukakno ya. Ya. Sak kerdus. Ya, Oh cakep ya. iya, iya, iya. Pas. Totale 375. Sik, sosok. Gak usah wis, gawe sampean ae. Lah, dengaran kon niku kok gak ngenyang-ngenyang barang ya. Iya, mari oleh rezeki, yes, lumayan lah. Oleh mari nemu duit aku. Duit 20 apa? juta. Loh. Nemu nanti. Nemu nanggone pinggire omahe Umi iku lho, suket-suket. Tapi ketokane ku duwe Afi, Mbak. Soale wingi ku Afi ku apa nangis-nangis ngono lho ndek Umi iku. Ngomong bahas-bahas duit ngono lho pokoke. Masuk duit Afi. Berarti ku duit Afi, Liv. Lah iya pikirku dibalekno apa enggak ngono. Tapi duit akeh, tapi tak balekno iku. Ya Enak sama ya apa kok dibalekno ya. bisa men balekno, Liv. Wong iku duit iku duduke sampean. Sakno iya lho, sakno Afi ku mau sing goleki gak ketemu sampai Iya ya. nangis-nangis jarine sampean. Iya ati akeh sakmono kae ya. Lah iya. Tapi duit akeh lho, Dek Mbak. Ya beeng kok sampean kok dikeki rezeki dhewe. Ngono ta. Duduk teko kono. Wis balekno, Mbak. Iku duduke sampean sakno. Iya ya. Tapi duit wis kalong akeh, Mbak. Tak gawe. Ya apa? Ya gak apa-apa, pokoknya sampean balekno sing penting sampean wis jujur. Ngono lho, bahwasanya sampean iku wis nemu, sampean balekno, sampean ngomong ae lek duwe sampean mari gawe. Ngono. Pokoknya sampean Pas balekno. engko sing kalong iku pas nyaluk ganti, aku gak duwe duit, aku mbak oleh ndi? Ya sampean ngomong ae dhisik. Engko lek jawabe piye ngono kan. Wis gak apa-apa. Ya wis tak balekno ya lek ngono ya. Iya, Mbak. Ya wis lek ngono apike. Ya wis Mbak Put ya. Iya, aku suwun. Iya wis. Alah. Awas abot iku. Ya aduh.